Don't pick up the phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone too. Don't let him in, you have to kick him out again free. Don't be afraid, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. Audio Jungle. Menerjang Selatan Selatan Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, lan Bekasi, pena pertami 2024. Semua penyebabipun BMKG wantos-wantos masyarakat waspada sekali potensi cuaca ekstrem amargi angsal gambar bencana alam salami periode pancaroba dipungkintenaken pancaroba kedados ing Maret April 2024 amargi punika masyarakat Kedah nggadahi kesiapsiagaan lan kesadaran ajeng perkembangan cuaca paling enggal lan nggadahi pangertosan terkait cuaca lan dampakipun ing bencana kangge meminimalisir dampak awan utawi korban jiwa ingkang mungkin kedados akibat saking cuaca ekstrem. Puniki salah satunggaling cuaca ekstrem ingkang kaserat inggih punika angin puting beliung ing Tangerang Kidulan. Kejawi puniku, benalan longsor ugi menerjang tangsel ing dinten Minggu akibat jawah deras sakedhikipun 14 titik ing 3 kecamatan terendam benak. BMKG sanjang menawi kali merhatikaken kondisi kangge sepekan betah dipun waspaosi potensi jawah lebat menawi jawah lebat ngantos dalu dinten ngantos 11 Januari. Mila betah dipun waspaosi potensi jawah gemurut ing saperangan tlatah puniki Kabupaten Bekasi Sisiler, Kabupaten Tangerang Sisiler, BMKG ugi ngedalaken imbauan supados masyarakat lan instansi terkait tetep waspada sekali potensi cuaca ekstrem rupinipun jawah sabuk ngantos lebat ingkang dipun tumuti kali kilat utawi badai lan angin kencang ngantos sepekan datang ngajeng. Mligi kangge laladan curang, tebing utawi rawan longsor lan benak supados tetep waspada kalih dampak ingkang dipun timbalaken akibat cuaca ekstrem kados benak, benang-benang, siti longsor, margi licin, wit tawah lan saya kirangipun jarang pandang. Mangkaten serat BMKG.